Bagong kok ngono? Sik, Mir. Mau ayah kok saiki, Mir. Iki masalahe rada serius iki, Tru. Iki perlu apa jenenge iki? Ana pembelaan saka aku. Aku buka toko tas ki ning tanah-tanahku dhewe ning nggon-nggon aku dhewe. Kok dadi aku dadak ngenehi sopir-sopir bis ngopo? Lho, kok sik. Sopir bis sing nggawa tekan kene gong kudu ngenehi tip. Kaya aja nganti kowe malak terus rejeki tok pek dhewe. Nek carane kaya ngono, ora mung kowe tok sing kapitunan ning tangga teparo sanak kadang padha kapitunan. Mula sing kompak. Ayo, nek diparingi paringi semene bareng-bareng. Men kabeh mengko nek kondang kabeh tekan kene kabeh, dodolan kabeh, kerejeken kabeh. Ngono lho, Gong. Terus aku kon menehi. Heeh. Aja malak, tak andani lho. Rejeki iki nek malak sudane cepet, Gusti ora paring meneh. Percaya karo aku. Nek rejeki kowe ora malak, diratake karo tangga teparo, diratake karo sanak kadang, diratake karo sing wajibe nampa rejeki kuwi. Wo, arep ming entuk sithik ning ajeg. Entuk sithik ajeg tinimbane akeh ming sepisan. Pilih ndi? Pilih kabeh. Lho. Pilih sithik ning ajeg. Ah, nek sithik ajeg kudu tumindak kaya ngono kuwi. Wah, remuk awake karepmu. Ya wis ben wae iki senengane ngopo to. Heeh. Kowe arep dikai jaket rek karo sapa? Karo bakule kulit. Oh, ning ora ana ukurane jaket kok ukuran U. Apa kok jaket kok ukuran U? Paling cilik kuwi. Ha iya. Terus kersane Bapak, aku tak ngandhake syarat-syarate marang anak-anakku kabeh. Nek kira-kira aku ngandhake syarate kowe iso mujuti apa ora? Kersane siji. Aku kepengin Karang Kadempel kene iki ora ketamung sedhela, ketunggon kembang cangkok Wijaya Mulya. Waduh, Sinuwun Ndarawati sing kagungan. Iya. Anakku telu sing saguh rana sapa? Waduh, aku nek tekan lunga dadu ki awakku dadaku sesek e, Pak. Petro piye, Petro? Sikilku ki lagi wae mari asam urat. Aku nek tekan kono ya ora tekan, Pak. Bagong apa? Aku ki meh gejala bisu ya, Pak. Gejala bisu kok iso omong iki, gejala bisu ki penyakit piye aku tak takon karo kowe. Rumangsaku ora omongane kok sarwa. Siji Sekar Wijaya Kesuma. Loro ya kuwi Pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada. Nggih. Angka 3 ya kuwi pusaka kang loro cacahe. Nenggala karo Alugara. 3 pusaka utawa 4 cacahe kuwi gawanen supaya prapta ning Karang Kadempel, lenggah sawetara ning Karang Kadempel. Weh! Piye kowe? Semar mangku Dek Wulan. Bagong nek ora krungu kupinge digebek sik kono. Apa ya maksude? Mangku Sang Hyang Rembulan. Wah, krunguku kok mangku Dek Wulan. Yang kowe. Wah. Langsung pemburu aku. Ah iya yang rembulan kok Dek Wulan ora. Mongko bareng tak caketi para putra kena dayaning Sang Hyang Rembulan. Wekasan salirane Kakang Antasena, Kakang Garwaca, Kakang Antarja, Kakang Abimanyu melu mawa cahya. Siwa, iki werdine apa? Mula banjur tumune aku sowan ning Randu Gombala nglumpukke kadang-kadangku pring gondani. Aku ki ora wedi, aku rasa-rasa iki ora wedi ya. Aku ora wedine karo wong sing sok nganggo training abang. Rungokno, Tru. Rungake. Wah, metreng juan ora. Piye, kowe lagi ngerti nek Ndara Antasena iki medine karo Suwanto. Gamanmu ya apa? Weh, untukku wis ra ono kabeh. Takmut. Mesti risi. Heeh. Kuwi mengko didum. Lah terus sing ning Ngamarta kuwi dia pasrahke karo anak-anak sing ditresnani karo para pemuda Pandhawa. Sapa? Kakang Garwaca karo Abimanyu. Oh, Kakang Garwaca karo Kakang Abimanyu. Hooh, iki rak anak emas. Nganggone sowan ning negara Ngamarta. Ngono. Pandhawa lilih kabeh. Weh, lah cocok. Urung ana masalah kok. Gawe masalah, Pak? Oh iya.
Lah kok bapak kok ya manut ki piye iki? Kok ya. Sing ngomong sapa iki mau? Bagong. Tak kira Ndara Wisanggeni. Ah, beda. Wisanggeni cilik kok. Aku gedhe kok. Beda no. Nah aku gedhe nek ditemesok tambah gedhe kok. Nuwun sewu kula niku nedeng gadah damel. Lho, kowe duwe gawe apa? Ora. Bocah iki arep ngopo iki? Hei. Arep metenteng ya, Pak. Ayo metenteng tunguk ngisor, tunguk dhuwur metenteng keleke pas rai. Wis tak semprot. Mendandurna. Loh, iki Bakong. Arep ngopo kowe? Sampeyan wau ngendika pripun? Semar nek tekan negara Ngastina ajeng mangkahi pinten miliar? Pinten triliun? Sampeyan tahu wae Semar niku mata duwiten. Sampeyan tahu ngerti lho, Semar niku teng pundi-pundi njaluk bayar? Mboten. Semar niku ndongani sajan wae digawe dit ra gelem. Semar niku mimpin genduran wae disangoni ora gelem. Apike Semar teng mriki niki lho. Nang perkara negeske impen tok Semar terus njaluk duit miliar, duit triliun. Niku anggepe bapak kula niku mata duwiten wae piye? Heeh. Nang bapak kula niku duweni penemu, duweni jati diri ora gelem rawuh teng negara Ngastina niku sebabe bapak niku duwe gegayuhan. Inggih menika mbangun desa. Mongko syarate angel, syarate kudu digayo. Nek bapak ninggalke desane teng negara Ngastina tegese bapak niku mementingkan diri sendiri tapi tidak mau tahu tentang keadaan orang banyak. Wah. Edian Bagong kata-katane apik. Meneng sik Antasena. Wah. Wak totok ndasmu lho kowe. Weh, lali aku tak kira kowe bolone Durna. Ana ngurine Durna e. Nuwun ngapunten niki lagi serius ampun dikisro omongan kula. Lho, terus sampean kok dadi nek pancen kowe ora gelem tak boyo marang negara Ngastina, kowe tak ruda paripeksa. Bapak ngendika, napa sampean mboten wedi niki enten lancur Pandhawa. Anak-anak Pandhawa. Selagine bapakne anak-anak Pandhawa wedi karo aku, apa meneh bayi-bayi, putu-putuku, anak-anak Pandhawa. Aku ora wedi. Nun sewu lho, mulutmu harimaumu. Karono tanpa palupi ati lar silastuti so no sarjana kelu kalulun kala didha dedem tandaning dumati handayeng retining karoban rubeda blegegek sadulita mel anak anu nganindita bocah mursid isa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa
Boleh Nalagaring. Padha Rarja sak praptamu Nalagaring anakku mbarep cah bagus. Sawetara kowe sowan ana ing Karang Kadempel. Dole Nonamit pasang Kalimantabi tinebihna ing lodone dumewing tawang tuwang. Kanjeng Rama kepareng kula ngaturaken sembah sumangga pangabekti kula kunjuk sandha pepodo paduka Kanjeng Rama Semar sesembahan kula. Rama Semar inggih Rama Badranaya. Ya tak tampa pangestune Bapak Tampanana ya Le. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan Kanjeng Rama. Prayogakna nggonmu ngadhep sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra Pambayun. Inggih menika pun Nalawi Gareng. Iya, Petruk padha Rarja sak praptamu. Pangestunipun Bapak Wilujeng bekti kula kunjuk, Pak. Ya Petruk tak tampa. Pangestune Bapak Tampanana ya to Le. Kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Paring pangestunipun Bapak Wilujeng dereng sambikala ayam. lho. Barayah kok ayam? Ayah. Dadi atlet yo. Heeh. Lempar lembing. Apa kok? Lempar lembing. Lempar lembing ora. Sumuk, Pak. Ya wis ora apa-apa. Neng kene pancen tak gawe kepenak. Kowe arep nganggo sandangan apa wae sing baku. Tata kramamu ora mbok tinggal. Bagong, Nggih, Bapak. prayogakna nggonmu lungguh. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra pun Bagong, Bapak. Ya. Ngene ya Dole. Mesti wae kowe kaget apa to sababe kok nganti bapakmu nimbali karo anak-anak supaya sowan ana ing Karang Kadempel. Kejut raos sing manah kula, Pak. Daya-daya kula ngampiri Petruk tumrap kula sowan wonten ing Karang Kadempel ingkang wigatos nyadong timbalanipun Bapak Semar. Wonten menapa Bapak kok nglempakaken dhateng para putra sedaya? Menawi kepareng kawedhane ngakathah tumunten kababarna nanging mrawi wadi tumraping para tetangga lan para kawula padukan Karang Kadempel, monggo kula dherekaken manjing saklebeting Bali Wisma pepanggihan Catur Netra kelawan Kang Putra pun Nalagaring. Semanten ugi kula, Pak, nyadong dawuh Bapak badhe paring timbalan dawuh menapa kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna. Semanten ugi kula, Pak. Bapak gadah niat menapa? Menapa badhe ngendikaken piweling ingkang terakhir? Gong tak tunyu lho. Bapak iki urung apa-apa kok wis diomongke piweling sing terakhir. Mbok menawa Bapak iki wis tuwa kok. Keparang Kang Putra pun Bagong cumadong dawuh, Pak. Wonten menapa wigatosipun Bapak Semar? Dorada maju le padha sowan. Iki wigati tumrap aku lan anak-anakku kabeh. Ning ora kok wigati pribadiku ora, ning ya ngembet marang kawula sak desa Karang Kadempel kene. Mula rada maju nggonmu sowan Nalagaring. Nun nggih ngestaken dawuh, Pak. Nun nggih ngestaken dawuh, Pak. Nun nggih ngestaken dawuh, Pak. Andrah ingkang Positor Kasiliring Samirana mrih Sekar Gadung Ko Ngas Gandanyo Maweh raras
renaning driya Nala Gareng Petruk lan kowe Bagong. Bapak iki seneng. Bapak iki bangga. Bangga kok bangga. Bangga. Dene aku minangka dadi pangareping desa Karangkadempel. Udakara wis dina ingkang kepungkur lan mbok menawa sasi ingkang kepungkur desa kene iki ditetepake minangka dadi desa budaya lan desa wisata. Nggih, Pak. Iki ndadekake bungah rasaku padha karo desane awake dhewe iki pancen digatekake karo para pepunden-pepunden sing minangka dadi pengayomane awake dhewe. Lah, saiki kowe minangka dadi wong-wong utawa anak-anakku sing mapan ana ning Karangkadempel. Tak jaluk kanthi banget apa sing wis diparingake dening pepunden mujudake desa budaya lan wisata iki wajibe pancen mbok upakara ingkang kanthi becik. Aja banget gampang rumangsa dadi wong desa kene tumuli bombong atine. Ning bombong tok ki ora cukup, seneng tok ki ora cukup kanggo njaga sing wis diparingake dening pamarentah. Pamarentah ya kuwi wujude desa budaya lan desa wisata. Kudu mbok jaga kabudayan ning desa Karangkadempel kudu mekar. Semono uga papan-papan wisata ora ngomongake wisata ingkang dumadi saka alam nanging uga panggula wentahing para kawula sak desa Karangkadempel mujudake kapinteran. Ya kuwi Karangkadempel kene iki wis kondang dadi papan panggonane sentral kulit. Tas, sepatu kok sepatu. Lan sak piturute iki asale saka kene. Mula wajibe kuwi padha dijaga. Carane njaga supaya tetep menjila kondang kawenang-wenang. Lah kuwi eneng pundhake sapa? Kuwi eneng tanggung jawabe saben-saben kawula ingkang mapan ana ing Karangkadempel. Aja diya-diniya, aja padha regejegan, tetep rukun manunggal tetunggalan bantu binantu antaraning siji lan sijine. Ning akhir-akhir iki wah Semar iki omong ora nganggo basa sastra barang. Sastra sapa? Saiki nek ngomongke iki rasa nganggo sastra-sastronan. Sing baku kawula iki ngerti, penonton iki paham. Oh nggih. Akhir-akhir iki kok wisatawan, Warataya. Wisatawan kok. Para-para sing padha rawuh ning Karangkadempel kok katon suda. Iki jane eneng apa? Nala Gareng Petruk Bagong kowe sing minangka dadi pengarep-pengarepe eneng apa? Eneng masalah apa? Mara gage matura. Kene aku matur Bagongku kena imbase lho, Pak. Mergo sing ngeyel dhewe iki Bagong. Ning nek bapak kersane aku matur, ya ora apa-apa aku tak matur. Piye? Mergo penemune para-para sing padha golek sandang pangan lumantar dodolan kuwi durung manunggal. Durung manunggal piye? Ngene, Pak. Kono-kono ki akeh papan-papan wisata sing dumadi saka panggula wentahing para kawula mbudidaya mujudake ketrampilan tangan kayata lan liya-liyane padha karo kene.
Ning kono-kono ki pendak-pendak ana puluhan para warga saka mancanegara, para warga saka kiwa tengen ingkang padha rawuh mesti padha diparingi sing gawa ki mesti padha diparingi dhuwit. Ngono lho. Dadi padha betah tekan kono. Ning nek kene sebagian padha diparingi, ning ana uga ingkang isih ngengkel ora gelem maringi. Lah nek carane kaya ngono kuwi ora jeneng kok ora kompak to, Pak. Nek ora kompak dadine sing padha nggawa pembeli-pembeli tekan kene iki do ora seneng mergo ning kene ora entuk apa-apa. Ora ngelingi yen to rejeki saka sing kuwasa kuwi janjane dhewe ming minangka lantaran. Ora dikukup dhewe ning uga diratake karo para-para sing bakal nampa rejeki. Bagong kok ngono? Sik, Mir. Mau ayah kok saiki, Mir. Iki masalahe rada serius iki, Truk. Iki perlu apa jenenge iki? Ana pembelaan saka aku. Aku buka toko tas ki ning tanah-tanahku dhewe ning nggon-nggon aku dhewe. Kok dadi aku dadak ngenehi sopir-sopir bis ngopo? Lho, kok sik sopir bis sing nggawa tekan kene gong kudu ngenehi tip. Kaya aja nganti kowe malak terus rejeki tok pek dhewe. Nek carane kaya ngono, ora mung kowe tok sing kapitunan, ning tangga teparu sanak kadang padha kapitunan. Mula sing kompak. Ayo, nek diparingi semene bareng-bareng. Men kabeh mengko nek kondang kabeh tekan kene kabeh, dodolan kabeh, kerejeken kabeh. Ngono lho, Gong. Terus aku kon menehi. Heeh. Aja malak, tak andani lho. Rejeki iki nek malak sudane cepet, Gusti ora paring meneh. Percaya karo aku. Nek rejeki kowe ora malak, diratake karo tangga teparu, diratake karo sanak kadang, diratake karo sing wajibe nampa rejeki kuwi. Wo, arep ming entuk sithik ning ajeg. Entuk sithik ajeg tinimbane akeh ming sepisan. Pilih ndi? Pilih kabeh. Lho. Pilih sithik ning ajeg. Ah, nek sithik ajeg kudu tumindak kaya ngono kuwi. Apa-apa ki digawe sayuk rukun. Marsinamatan daya dinayan. Ngono lho. Ha ta? Ha iya. Piye rasamu? Duh. Ngopo e? Lek dada kena keprak. Terus piye nek menurut kowe? Ha nek pancen ngono wis kompak aku ya saiki melu. Lah ngono. Nek ora kompak ki bakal ya dadine ora apik. Nek kompak nyawiji tunggalan ki apa wae wis to, Gong. Sing bagot sing abot bakal dadi enteng, sing angel mesti bakal dadi gampang. Lho, ya ta? Sithik akeh disyukuri. Aja malak. Oh iya. Ngono lho. Aja terus kowe entuk rejeki akeh terus ora mbrebel sithik-sithik. Oh, nek kaya ngono kuwi ora ndek kanca, ora ndek sedulur. Heeh ya, Tru. Ah iya, wiwit saiki kudu kaya ngono. Siap. Wis saiki aku arep padha karo kanca-kancane. Ya, ngono kuwi. Syukur nek wis ana siji sing diudari, angka loro bab budaya. Bab budaya kuwi ya kudu dijaga. Merga iki awake dhewe mapan ana ing tanah ingkang kebak budaya ingkang wis dadi tinggalaning para nenek moyange awake dhewe mbiyen. Awak dhewe wajib nglestarekake. Ngono. Lah kok saiki padha diya-diniya. Gareng wingi wis gelem jatil kok saiki wis ora gelem. Malah nek ana jatilan lunga. Aku ana sing ngandani nek jatilan ki musyrik kok ya, Pak. Ana sing ngandani nek jatilan kuwi nyembah setan. Sing kandha sapa? Hah? Sing kandha sapa? Ya ana, pokoke ya ana. Pokoke budaya ya wayang barang kuwi ora apik, wayang kuwi ora becik. Dugangane cangkeme kuwi wong. Kowe iki ora kok nyembah wayang. Wayang ki dadi tuntunan, tontonan, tatanan lan tantangan. Kowe tak omongi ya, wong ndelok wayang ki nek tenan-tenan le ndelok mesti bakal entuk ngelmu sing apik, ngentuk ngelmu sing becik, entuk tuntunane falsafah Jawa. Ngono. Wong Jawa ki alus. Wong Jawa ki kebak sasmita, ora kok cobloko. Mula jroning wayang iki digelar kaya ngene iki padha didhawuhi ngonceki sasmitaning lakon sewengi mau apa, becike nggo nendi, alane nggo napa. Kuwi ayo padha dionceki iso nggo sangu jroning urip. Ngono. Lah kowe kok percaya karo wong kono-kono sing ora seneng karo budayane awake dhewe. Mongko kuwi wong Jawa, kok nglarang adat budaya Jawa. Uteke wis kuwalik. Nggih. Nek kowe dadi wong Jawa, aja gelem kowe dadi wong liya. Ana tetembungan, kowe aja gelem dadi tamu ning omahmu dhewe, aja gelem dadi wong liya ning negaramu dhewe.
lincak blangkon surjan jarik kuwi tok upakara sing apik, aja diganti sandangan liyane. Wong nyatane kuwi ya sandangan apik, ya sandangan becik, iket ki bakal ora le nyolong. Lah kok dadi disalahke iki luput nggo napa? Kowe kelingan ora? Wayang iki mbiyen dienggo nyebarke agama karo Njeng Sunan Kalijaga. Lah kok dadi ana sing muni kaya ngono kuwi? Nek kira-kira isih seger mangan pari tanah Jawa, isih wareg mangan wari tanah Jawa, isih seger ngombe banyu tanah Jawa, ayo do nguri-uri kabudayan Jawa. Ana tetembungan di mana kaki dipijak, diisi tu langit dijinjing. Tegese nek di papan kowe mapan ki ngreganono budaya kono. Aja kok malah tok singkang-singkang, kowe ora ndek tangga, ora ndek kanca. Urip ki ora iso nek ora bebarengan, urip ki ora iso nek ora sesandingan. Sok nek mudar arep mangkat ning kuburan dhewe apa kowe? Nggih, Pak. Kowe kudu duwe jati diri. Lah iki lho. Wong ki nek ora duwe jati diri, wekasan ora iso ngendhaleni diri, terus ming rubuh-rubuh gedang. Kancane gayeng ngalor, kowe melu ngalor. Kancane gegeran ngidul, gayeng ngidul, kowe melu ngidul. Mergo kowe ora duwe jati diri. Mula jati dirimu ki ketokno iki lho, jati diriku wong Jawa. Ya aku kudu tresna budaya Jawa, ya aku kudu seneng budaya Jawa. Wong kuwi budayaku, kuwi budayane leluhurku. Ngono. Kampleng ya itu. Sapa? Sapa? Gareng iki. Lho kok gareng iki? Gareng iki ming kurban kok. Gareng iki ora salah kok arep dikamplengi ora. Sengit aku. Mulane saiki kok sing teko latihan jatian kok kurang siji iki bol gareng iki to. Kowe iki apik lho reng dadi celeng. Celeng matamu kuwi ora. Ora ana sing iso kaya kowe iso bijek-bijek merga sikile pincang. Nan, trampil lemu joget mula aja. Kuwi iki ora apa-apa nek. Wis to. Ora apa wong kowe iki mung budaya. Jroning atimu aja nganti kowe percaya karo kapercayane liya kejaba mung percaya marang panguwasaning Gusti Akarya jagat ngono. Sing kandha sapa kuwi? Ya ana kuwi sing nyebutke kuwi engko nek kowe nglakoni kaya ngene iki dosa. Kowe nek nglakoni kaya ngene iki dosa. Lah iki lho, Pak. Aku ora seneng karo wong sing sithik-sithik ngarani dosa. Sithik-sithik ngarani dosa iki apa dhek iki ponakane sing gawe urip apa? Sing nemtokke dosa iki mung Gusti. Ngono lho, reng waton kowe ora nyembah jarane, kowe ora nyembah karo demite, kuwi ora apa-apa, kuwi budaya, ya, Tru? Ngono lho, bener. Bagong ki arep wong kucluk ngene malah pikirane cerdas ngono lho. Ayo to, ora usah dadak piye-piye. Oh iya sesuk tak menyang truk. Wis kowe iki ndek jati diri. Iki budayamu kok arep ugreh-ugreh. Lah, nek wis kowe eling saya aku tak omong. Nggih, Pak. Aku ki rak kepengin bangun desa. Bangun meneh. Sengit ta anggere titik-titik bangun, bongan bangun. Kaya materiale iki cukup. Sik to, Kong, kose. Kose. Aja nesana susih. Kuwi kok njur titik-titik bangun. Ah, jan wis ngatimu iki karepe piye to ya? Ngatimu sapa? Kae bakule tas pojokan kae wonge mblegentong dhewe pancen. Wanto. Ha iya. Titik-titik bangun. Heeh. Semar nganti kesel kok iki mbaya wis man. Liyane jalukane kuwi engko ndak duka. Ndak ora seneng. Nganti aku iki ngarang lakon ning panggung lho. Mergo mung bungan bangun. Ngladeni para penonton ki kudu beda. Ayo ngene iki iso pecah ndase suwe-suwe. Ha iya. Nek yo ngene lho, Kong, malah justru kuwi dadi pamecut tumraping kowe. Kudu selalu berkreativitas, selalu berkreasi. Engko nek kowe ana ning nggon streaming ditulisi Semar Mbangun Desa, ngono kuwi terus cok jejerke beda. Ora ana tokoh-tokoh sing biasane kuwi penonton tertarik. Lho, kok ngene? Piye iki engko critane? Ngono. Ngomong karo iso wae kene iki. Wis ndase kesel. Ayo kudu dilakoni. Wis kesel bayare ora full. Pak Desa Wanto ki sapa? Kowe karo Kyai Manding ki piye? Kowe ditimbali nang kene ping bola-bali. Oh, aku nek ora tresna ora. Ha iya. Kabeh iki manjing dadi sedulur. Mula sing jeneng budaya iki ora kok mligi menggo golek dhuwit. Heeh. Ning nggo srawung karo nggo ngibadah. Darmaning wong seni iki ngene iki, Tru. Oh. Dharma iki tegese kewajiban
nglakoni urip bebantu marang sak padha-padha. Lah, aku isane nyumbang ya mung nyumbang kaya ngene iki. Heeh. Nyumbang lumantar seni, nyumbang lumantar budaya kanggo ngatonake tresna karo pepundhen-pepundhenku sing lenggah ana ing manding kene. Iya, ya bener ngono, Gong. Heeh, ora apa-apa, ora masalah. Terus piye, Pak? Kersane? Aku pengen bangun desa. Piye? Areng kowe dicor ya? Yo. Apa si Wantoke dicor? Dideke nang protelon kae men. Nggo dadi apa jenenge iki? Anake wae dicor. Oh, anake wae, Pak. Aja. Lidike ra jamak-jamak. Kusike. Bangunku kuwi ya ming sarana bangun lahir lan batin. Tegese bangun lahir kuwi wewujudan ingkang kasat mripat, bangun batin kuwi bangun bebarengan ayuta. Saiki rasa pangrasa ati pikiran ditunggalake. Awake dhewe iki wong sak desa. Yen wong sak desa manunggal tetunggalan dadi apik, wis to, percaya. Desa tanggane sesuk mesti meri. Nek desa siji dadi desa loro dadi kebak karukunan, desa loro dadi desa selu, dadi sak kecamatan, dadi sak kabupaten. Munggahe dadi sak negara rukun apa ora kepenak uripe awake dhewe. Bener Pak menika. Ling terus kersane Bapak pripun? Niki anak-anak mung kari nderek, anak-anak mung kari manut. Kersanipun Bapak Semar. Nggih. Kersane Bapak pripun kula kantun nderek. Nggih. Kersane Bapak pripun kula kantun nderek. Aku ana syarat-syarat sing kudu dilakoni. Syaratipun menapa, Pak? Syaratipun menapa? Syarate apa, Pak? Apa anak-anak kon urunan semen loro-loro? Semen loro-loro nggo ngapa ora? Ayo mbantu Bapak. Kowe wedi reng. Sak rit. Kowe. Sing setengah rit ditibake ning Karangadembel, setengah rit kaya omahmu. Nggo apa? Guru ki kowe. Ya, karaku kok sia-sia ki ngapa tegang ora? Aku iri karo kowe. Heeh, ya wis ben bejane dhewe-dhewe kok. Dan tenan kowe iki. Ngene kat suwe-suwe. Ha wis ben ora apa-apa. Ha iya. Asem ana gareng iki. Wah, remuk awake karemu. Ya wis ben wong iki senengane ngopo to. Heeh. Kowe arep dikai jaket rek karo sapa? Karo bakule kulit. Oh, ning ora ana ukurane. Jaket kok ukuran U. Apa kok jaket kok ukuran U? Paling cilik kuwi. Ha iya. Terus kersane Bapak, aku tak ngandhake syarat-syarate marang anak-anakku kabeh. Nek kira-kira aku ngandhake syarate kowe iso mujuti apa ora? Kersane siji. Aku kepengin Karangkadembel kene iki ora ketamung sedhela, ketunggon kembang cangkok Wijaya Mulya. Waduh, Sinuwun Ndarawati sing kagungan. Iya. Anakku telu sing saguh rana sapa? Waduh, aku nek tekan lunga-dado ki awakku dadaku sesek Pak. Petro piye Petro? Sikilku ki lagi wae mari asam urat. Aku nek tekan kono ya ora tekan, Pak. Bagong apa? Aku ki meh gejala bisu Pak. Gejala bisu kok iso omong iki, gejala bisu ki penyakit piye aku tak takon karo kowe. Rumangsaku kok ora omongane kok sarwa. Siji Sekar Wijaya Kesuma. Loro ya kuwi Pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Nggih. Angka 3 ya kuwi pusaka kang loro cacahe. Nenggala karo Alugara. 3 pusaka utawa 4 cacahe kuwi gawanen supaya prapta ning Karangkadembel, lenggah sawetara ning Karangkadembel. Nek 3 kuwi iso rawuh ning Karangkadembel, pambangunan desa iki bakal rancak Nalagaring. Sijem jroning pasewakan wadya gong tanpa sabawa. Kapraban dening Sang Nalendra Tama mangu-mangu-mangonengi lerwu sing duka cipta berbuti mandana raras ing
Dereng ngantos pariposami Mbal Wacana. Kasaru geger njaba sami alok yen tana priyagung rawuh. Sinten ingkang parung prapting wonten ing padukan Karang Kadempel minggah madaning pendhapi padukan menika ta warnane lancur-lancur Pandhawa. Kapandikan Bambang Antasena, Raden Garukaca, Raden Hanantarja, Raden Abimanyu, Raden Irawan miwah Raden Wisanggeni akarya cingak kang samya mulat. Jeglong aku. Mendalon tata trapsilanira
Ngejomaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe pranta yen ngandika magawe pranta lah kok ting gruduk tak kira kawula Karang Kadempel tole ndara ndaramu lancur-lancur Pandhawa padha rawuh tekan kene Nalagareng. Waduh ndara wis anggeni ndara Antasena ndara Abimanyu ndara Garukaca ndara Antarjatra padha rawuh mrene. Wah gong lho iki lho rasa tresnani ndara-ndara karo bapak ndara wis anggeni ndara Antarja ndara Garukaca ndara Abimanyu ndara Antarja tekan kene. Ketuane mesti ngarep dhewe ya, Tru. Cilik ning gleleng. Ha iya. Ha sing mburi dhewe kae wedi kabeh karo ngarep kowe nggih. Kakang Antasena, Kakang Garukaca, Kakang Antarja, Kakang Abimanyu, ayo melu aku. Yo gruduk rono nyolongi pelem. Nyolongi pelem dengkulmu atos kowe ora. Go krungu, Gong. Ah krungu ora apa-apa. Wilujeng Den. Siwa Semar slamet tekaku. Bektiku katur ya, Wa. Nggih, kula tampi. Aku ngaturke bektiku katur ya, Kek. Nggih, kula tampi. Siwa Semar aku ngaturke bekti. Nggih, Ndara Gatotkaca kula tampi. Siwa Semar aku ngaturke bekti. Ndara Abimanyu kula tampi. Siwa Ismaya aku ngaturke bekti. Ndara Antarja kula tampi. Nalagareng slamet. Pangestunipun Ndara Wilujeng. Slamet kele, tekle. Piye rek? Jane ora trima atiku aning bose. Ha iya. Wis ora apa-apa. Wilujeng Ndara Antasena, bekti kula konjuk. Ya. Tak tampa rek. Garing padha slamet. Pangestunipun Ndara Gatotkaca, Nalagaring padha slamet. Pangestunipun Ndara Abimanyu Wilujeng, Nalagaring padha slamet. Padha kok plada. Padha slamet. Pangestunipun Wilujeng, bekti kula konjuk. Ya tak tampa. Ndara bisa ngeni bekti kula nggih Den. Petruk tak tampa pangestuku Tampanana ya Petruk nggih. Ndara Antasena ya terus tak tampa pangestuku Tampanana nggih. Ndara Garukaca ya Petruk pangestuku Tampanana nggih. Ndara Abimanyu ya Petruk pangestuku Tampanana. Ndara Antarja ya Petruk pangestuku Tampanana. Gendi kowe, Gong. Ndara kula idem. Lho. Kok ming idem kakean cangkem, Tru. Eman-eman sing nggo nyambut gawe terus e. Hawe iki lumantamu swara kok dieman-eman. Ndara wis anggene Ndara Antarja, Ndara Gatotkaca, Ndara Antasena, Ndara Abimanyu. Bekti kula kanca nggih, Den. Nggih, kula tampa. Wis. Ngawur ora. Pripun enten napa? Napa diutus Kang Rama? Napa enten wigati? Siwa Semar? Aku mung bakal nyatakake impen sing tak lakoni, Wa. Sampeyan ngimpi napa? Lho, sampeyan ngimpi napa, Ndra? Sampeyan ngimpi napa, Ndra? Dek kapan Den ngimpi? Mengko gek bareng kalih kula. Kowe ngimpi apa? Isin ae, Ndra. Ngerti-ngerti ngelilir ya aku iki. Ora usah sok modho-modho ora. Ngimpi kok ora. Kakang Semar, mula aku nganti kadang-kadangku Kakang Antasena, Kakang Garukaca, Kakang Antarja karo Kakang Abimanyu prapta ning Karang Kadempel, sayekti mung bakal njumbuhake impen sing tak lakoni, Wa. Ha nggih, sampeyan iku ngimpi napa? Wong sing jenenge impen iku ora kudu kelakon lan ora kudu kababar. Dadi kasunyatan. Ora kanthi kanyono-nyono. Siwana Yantaka lenggah ana ing pendhapa padukuhan
nanging gumebyar cahyane kaya mangku Sanghyang Rembulan wa. Weh, weh. Piye kowe? Semar mangku Dek Wulan. Us. Bagong nek ora krungu kupinge digebek sik kono. Apa ya maksude? Mangku Sanghyang Rembulan. Wah, krunguku kok mangku Dek Wulan. Yang kowe. Wah. Langsung pemburu aku. Ah iya yang rembulan kok Dek Wulan ora. Mongko bareng tak caketi para putra kena dayaning Sanghyang Rembulan wekasan salirane Kakang Antasena, Kakang Garwaca, Kakang Antarja, Kakang Abimanyu melu mawa cahya. Siwa, iki werdine apa? Mula banjur tumune aku sowan ora ing Randu Gombala nglumpuke kadang-kadangku pring Gondani. Jangkar bumi lan Tanjung Anom ing wigati bakal tak irit sowan ngersaning Siwanayantaka. Lan apa ta wigatine? Yen to pancen Siwanayantaka kuwi duwe gegayuhan, yen to pancen Siwanayantaka kuwi duwe kekarepan. Anak-anak Pandhawa ora bakal mangku asta wisuh lumuh ngentasi perkara. Mesti aku bakal sak biyantu karo Siwanayantaka wa. Lah. Pancen bocah siji iki kena disebut wiji sejati ya iki, Petro. Lah nggih. Monggo aku lagi rasan-rasan. Lah kok dadi wis padha priksa. Lho. Siwanayantaka grenengan kaya ngono kuwi tegese Siwanayantaka bakal duwe karep. Kula niku rak mung kepengin bangun desa. Kula niku mung kepengin bangun desa ning syarate miturut wangsit sing kula tampa kok rada abot. Monggo anak-anak kula kongkon do ora sagu. Lho, nala Gareng Petruk Bagong ora gelem dikongkon, mboten purun. Anak model apa kuwi aku tak takon. Ing ngatasé dikongkon karo bapakne kok ora mangkat kuwi. Lah nek cara aku rasa anak-anak wae, pateni wae ngopo? Waduh. Modar iki, Tru. Ha wong aku ya urung muni ora sagu kok Pak Ming aku ngandhake nek sikil kuwi barasa murat. Nyatane do duwe alasan dhewe-dhewe. Bapak arep kongkon aku nanti, Pak. Sendika dawuh, Pak. Lho. Ming aku sing sendika, ta, Pak? Ora. Oh, asem e. Nek kompak Semar karo aku kok plotroke katoke. Aja, Gong. Ora kompak karo bapakne arep diplotroke katoke. Taboki bokonge mangkel aku. Ceplek-ceplek ngono kae. Kurang ajar. Mula yen pancen syarate kuwi aku entuk dikeparengake ngerti, mengko aja anak-anakmu nyeng budal golek syarat. Wo, aku nyeng golek syarate supaya kaleksanan pambangunaning desa Siwanayantaka. Lha niku ya gumun. Lah nek syarate kok dadak siji Sekar Wijaya Kesuma, loro Pustaka James Klimasada, telu Pusaka Mandura, loro cacahe Kyai Nenggala, Kyai Arugara. Kakang Antasena, piye? Piye Kakang? Adidum, rasa kuwatir. Aku karo kowe ning Ndarawati. Mengko nek Siwa Kresna ora maringake, sapa ku aji are kabeh. Ora kasar kaya ngono kuwi. Lah Witena, mungsuhmu nek wani karo wong Ndarawati, Aman Setyaki lho. Aku ki ra wedi rumak cilik. Aku ki ra wedi, aku ora sapa-sapa ki ra wedi yo. Aku ora wedine karo wong sing sok nganggo training abang. Rungakna, Tru. Tru, rungake. Wah, metentreng juan ora. Piye, kowe lagi ngerti nek Ndara Antasena iki medine karo Suwanto. Gamanmu ya apa? Weh, untukku wis ra ono kabeh. Takmut. Mesti risi. Heeh. Kuwi mengko didum. Lah terus sing ning Ngamarta kuwi dipasrahke karo anak-anak sing ditresnani karo para pemuda Pandhawa. Sapa? Kakang Garwaca karo Abimanyu. Oh, Kakang Garwaca karo Kakang Abimanyu. Hooh, iki rak anak emas. Nganggone sowan negara Ngamarta. Wo. Ngono. Pandhawa lilih kabeh. Weh, lah cocok. Lah terus sing ning Mandura, Kakang Antarja. Ora ana kancane, ben dikancani Bagong. Kula mboten isa niku. Lah ngopo? Nek awake rada meriang e. Gong, ming ning Mandura kok. Weh, Mandura iki gawat e. Baladewa e, Tru. Nek nganti kok sowan mrono ajeng nyuwun ngambil Nenggala kali Alugara. Kepiye? Matane ra mrek.
nenggala disile dugang cangkemmu. Modar ora kowe. Kowe wae kono sing melu. Aku lusi asikil ku asam urat kok. Garang wae. Lho iki tangane tikle miprate kira sikile becik kon tekan Mendraya nalarmu piye to? Nganu mawon kula usul Ndara Antarja piyambak mawon. Nggih Den, kendel lho nika. Tenan luwane ndi dhewe wani nggih Den nggih. Ya saura-urane ana kanca, mongko kanca sing tak cocoki ming kowe Bagong. Waduh. Wis ngrekoso iki wis. Ngerti aku ora melu wayangan acarane ngene iki. Ya ora melu wayangan ya ditakokke wong kowe iki termasuk favorit e. Hah? Termasuk favorit. Nggo ngilangi lumut. Kae kaporit. Favorit ngono lho. Ah iya. Wis rasa disilaki kudu saguh. Lah nek ngoten kula mung kari manut mawon, Ndara. Ing rikat lampahing rata tanpa ndara prapteng sukuning argeram kang tumingal Ram kang lumingal dendeng saengga praja. Praptaning Begawan Durna tuwin patih Harya Senguni dumrajog tanpa laraban. gawe kaget. Lah kok Karang Kadempel dayoe ndlidir kaya ngene. Nala Gareng dalem, Pak. Sawise putra-putra Pandhawa iki kok kasepuhan sing rawuh. Lho, sapa iki? Sapa terus aku ora ketutupan bokonge Semar. Begawan Durna, kasepuhan Gong, kasepuhan mayit. Lho. Mayit dengkulmu. Begawan Durna. Patih Sengkuni mau ketoke melu mlebu bareng weruh. Anak-anak Pandhawa komplit nang kene kok njur nglesot metu meneh. Sajake gila sajake. Sajake ayo. Wong ki nang ngres tumindak eleke mesti weruh kanan iki mesti wedi sik, Tru. Wis ben dibagekke karo Bapak. Bagekno Pak rawuhe Begawan Durna. Nek ana apa-apa iki mumpung ana putra-putra Pandhawa mesti ora bakal wani tumindak piye-piye. Penemban wilujeng. Gandhak bleguduk sualu gembol Sumorante. Ya Semar, slamet tek aku. Pangestuku Tampanono ya Semar. Kula pundi nggo jimat. Penemban Durna bekti kula kunjuk. Nala Gareng tak tampa pangestuku Tampanono. Nun inggih sanget anggen kawula murid dadosaken jimat.
Bekti kula Penemban. Oh iya ya Petruk tak tampa. Pangestuku tampan ana ya Petruk. Nggih, wilujeng. Bekti kula Penemban. Oh iya Bagong. Pangestuku tampan ana ya Bagong. Ngene nggih, sanget anggen kawula kok mboten nitih kuda. Hus. Ora tau numpak jaran. Oh nggih ampun. Ngapunten lho ming nyuwun prisa. Kowe takon ning sengkring ning ati. Nggih nyuwun ngapunten karang ya ming takon kok. Eyang Durna wilujeng. Wis anggene slamet tekaku wis anggene. Bektiku katur ya Eyang. Iya tak tampa cah bagus. Eyang Durna slamet rawuh Eyang. Lho, iki Antasena. Heeh. Slamet Antasena pangestuku tampan ana. Eyang Penemban bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Abimanyu. Kasinggihan mekaten. Bekti anu pangestuku tampan ana ya Abimanyu. Kula pundhingga jimat Eyang. Bekti kula kunjuk Eyang. Iki kaya suarane Gatotkaca, Radyora Permana mlebu ning padukuhan Karang Kadempel. Inggih, ingkang wayah ing Pringgondani. Pangestuku tampan ana, Gatotkaca. Eyang bekti kula kunjuk. Lho, iki kaya suarane Antarja. Inggih. Pangestuku tampan ana. Kanjeng Eyang bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Irawan. Inggih, dasar kepara nyata. Pangestuku tampan ana Irawan. Inggih Kanjeng Eyang kula bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Janaka. Inggih, bekti kula kunjuk Kanjeng Eyang. Tak tampa Janaka pangestuku tampan ana. Wah. Oh, cangkeme Bagong. Iki senengane bebeda kok, Gong. Seneng ya aku. Ayo pendhita gleleng ning mripate lamur. Heeh. Dadi ora nek dienggo dolanan ki iso. Wong ora ana Janaka kok ya. Apa iki kaya Gatotkaca kaya Antarja. Berarti ae lamur ta, Tru. Oh iya, mulane kae apa kacamatane digandulke ning dada kae apa? Dinai rantai. Nah engko nek ora permana sapa-sapa terus dipasang. Penemban, enten apa? Rawuh wonten ing Karang Kadempel. Iki ngene ya Semar. Prantaku ning Karang Kadempel kuwi sepisan tilik marang kayuwananing kulawargamu lan anak-anakmu kabeh para Panakawan. Dene ndungak engko loro, praptaku iki ora saka karepku dhewe nanging aku diutus dening anak Prabu Duryudana. Lan kacarita anak Prabu Duryudana kuwi ngimpi Semar. Nyumpena. Pancen kepara nyata. Lah, sumpenanipun babakan menapa? Nalika semana anak Prabu Duryudana paring dawuh kalawan aku, yen to 7 dina ing kepungkur mau ngimpi ketemu karo kowe jroning pangumpen. Nalika semana gumebyar cahyamu mawa teja. Mongko nalika kowe lungguh, katon banget yen to kowe nembe mangku Sang Hyang Rembulan. Nalika semana kowe paring dawuh kalawan anak Prabu Duryudana, sinuwun. Monggo kula aturi ngasta. Rembulan menika, Sang Hyang Candra menika wonten negari Ngastina. Menika dados sarana tentrem, ayem, rukun lan saya nginggahaken derajat pangatipun sinuwun Prabu Duryudana gregah wungu saka nindra anak Prabu Ngastina. Tumuli dawuh karo aku supaya suwana ning Karang Kadempel ingkang wigati Semar. Ora ana kejaba mung dina samengko aku kadhawuhan supaya mboyong marang kowe nang Negara Ngastina lan kowe kudu iso njlentrehake apa ingkang diparingake marang Prabu Duryudana, apa ingkang mbok caosake marang Ratu Ngastina. Merga tembunge jroning impen mau, yen sinuwun Prabu bisa mboyong, ya kuwi pewujudan ingkang mawa cahya ingkang mapan ning pepangkonmu mau bakal saya kuncara negara Ngastina. Wis kuwi wae sing bakal dadi aturku marang kowe. Yen kowe saguh, ayo mangkat. Ning yen kowe ora saguh, sebabe apa? Maragake kowe matura. Lah kok kabeh do ngimpi aku ki ngopo? Dadi lakone, Pak. Semar bangun desa. Ha iya. Wis diwangsuli wae. Bapak kersane piye? Nek kersa ya mangkat. Nek ora kersa omong karo Begawan Durna kuwi. Ora gelem rono, no. Alasane apa? Amboyenmu kumat apa piye? Bapak ya amboyen. Nek lungguh dadak masangi krikil. Dipas-paske. Gak omong, Pak. Ha engko nek Begawan Durna nesu perkara aku ora gelem ning Ngastina. Wela. Ha iki ana nom-noman pendhawa iki nggo ngapa? Teng pendanang iki. Gus. Iki kok karo bendarane kok. Ndara Antasena ana, Ndara Gatotkaca ana, Ndara Antarja ana. Namung kon Jata Sidurna sago nggih, Den? Hah? Sing tetek ta?
Rasah ora ndek rasa kepenak. Saged ta Antasena? Ya nek Eyang Durna salah tur ora kena dikandhani, nek tumrap aku hukume Antasena ki sapa sing salah tur ngeyel wajibe dijotosi. Kusik. Perkara iki aku ora bakal ngeyel. Ning aku mung kepengin ngerti Semar kuwi gelem sowan ning Astina apa ora? Nek gelem ayo tak boyong. Nek ora sebabe apa? Ming kuwi tok aku ora bakal ngeyel. Nuwun sewu. Kula niki lagi arep duwe gawe. Loh, ngapa? Mecah sirahe Bagong apa piye? Bagong. Arep dipecah sirahmu. Wah, pecahe sik to. Iya. Ora ngawur nino. Sang arep kok ora ngapa-ngapa diwarai. Wah, geceke sirahe. Urung ana masalah kok. Gawe masalah, Pak? Oh iya. Kok bapak kok ya manut ki piye iki? Kok ya. Sing ngomong sapa iki mau? Bagong. Tak kira Ndara Wisanggeni. Ah, beda. Wisanggeni cilik kok. Aku gedhe kok. Beda no. Nah, aku gedhe nek ditemesok tambah gedhe kok. Nuwun sewu, kula niku nedeng gadah damel. Loh, kowe duwe gawe apa? Kula kepengin bangun desa. Mula nem-neman Pandhawa sami rawuh wonten mriki, lancur-lancur Pandhawa sami rawuh wonten ing papan mriki, mergi kula kepengin bangun desa. Mujudake desa ingkang kebak karukunan, kabagyan, katentreman lan nampi berkahing Wang Mahanasa. Mongko syarate nggih pinten-pinten syarat sing kula ajeng kula gayuh. Nek nganti desa niki kula tinggal, napa sing kula jangka ora bakal kasembadan. Semar, Pripun? kowe iki tekan Ngastina ming sedhela, ngono? Tekan Ngastina ming sedhela, ming matur ngesanipun anak Prabu Duryudana. Sinuwun, kawontenanipun kados mekaten, menika wujudipun mekaten, menika wujudipun kados mekaten lan naminipun mekaten. Mergi menapa panjenengan ngimpi ing mekaten menika jalaran tegesipun artosipun mekaten. Meng kowe cukup ngono wis rampung, kowe njaluk bayar pira? Nggon omong kuwi njaluk bayar pira? Dijoli dhuwit pira kaya omong. Aja meng yutan, yen perlu miliat. Aja meng miliat, yen perlu triliun. Kuwi kok bakal diparingi dening anak Prabu Duryudana. Nek kowe nampa dhuwit saka negara Ngastina, uripmu ora kaya ngene iki, iso nggo bangun pendopo, iso nggo bangun teras, kowe iso tuku kendaraan. Manganmu sebendina ora ming sego jagung ning beras raja lele, nek kurang enak ya raja kutuk. Kuwi kok iso nglakon kabeh tak kandhani, iso nglakon kabeh Paton. Kowe gelem tedhak ana negara Ngastina, kowe gelem sowan ana negara Ngastina. Nanging nek ora gelem sowan ana negara Ngastina, Semar, ora jeneng aku ngancam lho. Ora jeneng aku ngancam. Ning apa kelakon aku ngruda peksa karo kowe? Nuwun sewu. Napa sampean mboten menggalih? Henten riki kathah lancur-lancur Pandhawa sing saguh mbelani kalian Semar. Oh, kowe ngendelke bocah-bocah iki. Kowe ngendelke nom-noman iki. Kowe ora melek apa Semar? Iki meng putu-putuku, Selagine bapak-bapakne wae do wedi karo aku, do gila karo Bagawan Durna. Lah kok aku meng tok gegiro karo putu-putuku dhewe, karo anak-anak Pandhawa. Apa mbak nek aku wis ana anak Pandhawa iki aku wedi karo kowe? Oh, aku ora bakal gila karo kowe Semar. Nek kowe ora gelem, kowe tak rudha paripeksa Nayantaka. Ngandel ora? Bocah iki arep ngopo iki? Hei. Arep metenteng ya, Pak. Ayo metenteng tunguk ngisor, tunguk dhuwur metenteng keleke pas rai. Wis tak semprot. Nandurna? Loh, iki Bagong. Arep ngapa kowe? Sampeyan wau ngendika pripun? Semar nek tekan negara Ngastina ajeng mangkahi pinten miliar? Pinten triliun? Sampeyan tahu wae Semar niku mata duwiten. Sampeyan tahu ngerti lho, Semar niku teng pundi-pundi njaluk bayar? Mboten. Semar niku ndongani sajen wae digawe dit ra gelem. Semar niku mimpin genduran wae disangoni ora gelem. Apike Semar teng mriki niki lho. Nang perkara negeske impen tok Semar terus njaluk duit miliar, duit triliun. Niku anggepe bapak kula niku mata duwiten apa piye? Heeh.
Ning bapak kula niku duweni penemu duweni jati diri ora gelem rawuh teng negara Ngastina niku sebabe bapak niku duwe gegayuhan. Inggih menika mbangun desa. Monggo syaraté angel, syaraté kudu digayo. Nek bapak ninggalke desane teng negara Ngastina tegese bapak niku mementingkan diri sendiri tapi tidak mau tahu tentang keadaan orang banyak. Wah. Edian Bagong kata-katane apik. Meneng sik Antasena. Wah. Wak totok ndasmu lho kowe. Weh, lali aku tak kira kowe bolone Durna. Ana mburine Durna e. Nuwun ngapunten niki lagi serius sampun dikisro omongan kula. Lho, terus sampean kok dadi nek pancen kowe ora gelem tak boyo marang negara Ngastina, kowe tak ruda paripeksa. Bapak ngendika, napa sampean mboten wedi niki enten lancur-lancur Pandhawa. Anak-anak Pandhawa. Selagine bapakne anak-anak Pandhawa wedi karo aku, apa meneh bayi-bayi, putu-putuku, anak-anak Pandhawa. Aku ora wedi. Nuwun sewu lho, mulutmu harimaumu. Kowe nek omong nganggo dipikir, ngoten. Nek ngendika nganggo dipikir aja waton ngendika sak penake dhewe. Nek sampean ngendika sak penake dhewe, ngrekoso urip sampean teng Karang Kadempel. Terus kowe arep ngapa? Kula mewakili bapak mboten ajeng tindak teng negara Ngastina. Lho, piye? Tegese kowe wani karo Begawan Durna. Lho, piye ta cah iki? Posisi ngene iki mboten ateges kula wedi. Kula wani sekecap padha sakecap karo sampeyan niku merga kula wani penembar. Ora kok kula perkara wedi. Kowe wani mergane kene ana anak-anak Pandhawa. Lho, mbok kandha bali. Ijen padha ijen karo sampeyan. Nganti sampeyan iso menang karo aku. Meguru karo wis 20 taun. Gong. Kuwi rapisan rapindo mesti gawe masalah kaya ngono. Gong. Wah, apa itu? Mbok wis mundur kuwi perkarane bapak kok. Santai wae to. Kowe goblok kok goblok piye? Ha iki nek ora digawe masalah terus piye mengko bar limbukan bubar. Nganggo utek ngomong ora. Kene iki ya karo mikir padake. Terus kok bar limbukan kilang-kilongar ngopo iki? Wah, tenan dijaluk nes dite. Ah iya. Iku mula digawe masalah Durna ora wani tak gawe supaya wani. Ben mengko ana terusane. Konjur padake ora ganggong-ganggong. Lha nek ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing tak wedeni apamu? Bagong, gandeng aku tak gombong kok wis celeng-celengan. Mulai iki ayo padha didadekake. Ayo metu Jawa. Ora bakal wedi arek. Ayo. Wah. Ana tetembungan jagung bakarane. Endi? Lho kok endi? Ana, Pak. Sak ngertiku meng sate kambing. Wah, wis cilaka tenan. Kok cilaka piye? Durna wani. Ayo tandangi. Kowe wis wani nantang Begawan Durna kuwi ana tembungan jagung bakarane tanggung perkarane. Saya tak takon karo Ndara Wisanggeni. Kowe arep takon apa, Bagong? Sampeyan mau rawuh mriki nak pun sendika mbelani bapak to? Mbantu karo bapakmu ora mbelani. Ha saiki nek pancen bantu niku sampeyan kudu sago ngundurke Kurawa. Kusik. Aku mbantu le mbangun lho, ora ana mbantu perkara liyane. Diar kowe ora. Nek Siwa Semar bangun desa aku mbantu. Nek perkara liyane kon ngundurke Kurawa kuwi aku ora ana perkara karo pepundenku Kurawa. Ya ora masalah wong aku ora tau weruh kowe perang kok. Kowe kisane meng modal lambe. Ya majuran kaya inspektur rasane. Ndara Antasena. Apa, Gong? Sampeyan bantu kali Semar to? Bantu mesti. Nek bantu mbok tulung Kurawa diundurke. Aku ya mung bantu le mbangun desa ora perkara kok tekan kene ora niat gelut. Aku usirku ndelok jagat iki supaya tentrem, ayem ora ana regejegan. Ha terus
Fungsine kula nantang Durna niku mau. Lho, sing nantang sapa? Kula. Kok sing temandang aku? Nek wani nantang wani nandangi. Ya, iya ora masalah. Oke. Kita wis do pidak jempol iki kita. Ndara Gatot Kaca. Nggih. Saman nate kemutan mboten? Perkara apa? Biyen jaman sampean dijedi teng Kawah Candra Dimuka. Iya. Niku asline sing ngetutke meng kula. Petruk rawani tekan kawah, Gareng rawani tekan kawah. Napa meneh Semar? Semar nek kena panas leleh. Sing tekan pinggiring kawah ngenteni Ndara Gatot Kaca jedul saka kawah niku meng kula. Apa mbiyen aku akon? Nggih mboten. Ora kewajibanmu to? Nggih. Ah terus kula tak takon, kewajiban sampean napa? Aku dadi satriyaning praja. Satriyaning praja kewajibane Ngayomi para kawula negara Kamarta. Karang Kadempel niku ke bawah keperintah negari pundi? Ngamarta. Karang Kadempel ajeng diserang para Kurawa. Sampeyan pripun sebagai satriya? Mestine aku ngayomi. Mestine kudu ngoten. Iya. Kurawa kudu mundur tekan negara Ngastina. Iya. Dadi kewajibane sapa? Sing ning Karang Kadempel sapa? Kula kali Bapak kali Petruk kali Gareng. Terus nek kowe masrahke perkara kabeh marang Garukaca, apa rampung perkara negara? Aku ngrampungi perkara negara Ngamarta durung rampung-rampung wae perkara Karang Kadempel. Sing gedhe pangapuramu rampung ana dhewe. Duar. Dongaku kabul. Kowe ndonga apa, Truk? Asem e. Ndaran Tarja? Nggih. Saman nggih mboten purun nabi kula. Ora terus terang bae ora. Wah, iki kok bloko banget to iki. Iya, Bagong awakku kesel tenan, Bagong. Nggih, Bapak. Ndara Abimanyu sayangku cintaku. Ndara Abimanyu. Apa, Bagong? Sampeyan tresna kali kula to? Tresna. Mbok kula dibantu. Bantu apa? Sak gedhagan iki aku mung iso mbantu 150, Bag. Kok tekan dhuwit to iki? Kula niku nantang para sata Kurawa. Sing gedhe pangapuramu, Bagong, aku ra iso piye-piye. Kadang-kadang kudu ora mbelani, nek aku mbelani mesti aku dijothak, ora dijak dolan, ora dijak lunga. Oke. Iya. Dhewe kaya ngono ya. Bengi iki ora ana sing mbantu karo Bagong. Pak. Gandeng aku wis kadung nantang Durna. Isen aku mundur, Pak. Terus Aku njaluk pamit ya, Pak. Arep nendi? Methuke Kurawa, alakonane dhewe, wak ladenane dhewe, tak tandhane dhewe, Pak. Kok njewewek cangkeme? Ora ngematke ya cangkemku ki sariawan. Oh. Nek ngomong sero lara Pak. Mun jawab apa ya, Pak? yo sing ati-ati. Nek kowe mati kowe dadi kusuma bangsa. Matimu bakal dipendhem ning taman makam pahlawan. Anjuk batine apa? Mati wis ra iso urip meneh kok. Ya Pak, nyun pamit ya. Ya sing ati-ati. Petruk, kowe tega tenan karo aku? Aku lagi males, Gong. Lakonono dhewe. Nah aku mati lho, Truk. Ya mati awakmu dhewe kok aku bingung. Aku senengane glelekmu ra jamak-jamak. Nek ketanggur kene iki men tok rasake dhewe. Reng, Apa? nek aku mati, aku ora nyaur utangmu. Ora nyaur apa-apa tak ikhlaske, Gong. Edan. Aku ngimpi apa to ya bengi iki? Oh dadi kaya ngene kae, Pak. Nyun pamit. Begawan Durna Kurawa iki Raden Minajingga. Ingkang sagung ngendarat karo Esa Kurawa menyang dhewe. Kok tekan kene? Aku liwat mburi omah ya, Pak. Aku bareng tekan ngarepan kok rasane tratapan keweden. Terus menggok liwat mburi omah. Mulane pitike do bubar kabeh. Lagi do angrem. Kok marahi bubarke pitik. Truk, mbok orangane to, Truk. Aku bantunen.
Gong. Ngapa kowe ngejak omong aku? Kowe ora sayang karo aku abdimu ora tok belani kowe. Ora usah kuwatir, sing maju aku. Tenane. Tenan. Asli? Asli. Ming dhewe karo Kakang Garukaca. Ya, Kang. Iya. Karo Kakang Antarja. Ya, Kang. Oh, Dimas. Karo Abimanyu. Ya nyu ya. Inggih, Kakang Mas. Asem do bebeda aku. Tak plotroke kathokku. Aja. Anjur ngono. Mangkel aku wis tratapan lho. Mangkel aku nek carane ngono sonaga aku nek lakon Semar Bangun Desa. Lho, kok omong apa? Adeg-degan aku. Asem saestu Den. Iya, tenan. Wah, asem. Iki mbantu ora? Ah, mestine aku mbantu. Wong Kakang Antasena kali omong kaya ngono kuwi takon. Wah! Ih, kowe waduh. Kok tak pecah ndasmu lho kowe. Kok ndugang barang gemes aku. Angseng tenan. Kok jengkelit barang ora. Saking senengku. Enggak metu njaba enggak. Sampeyan metu njaba metu ndero. Ya ayo nek ngono metu njaba. Karo aku bulane do seneng metu njaba ora masalah. Wah, tak cocoki ndase Bagong omongane. Kowe ngapa? Kowe iki nek ngene iki asosiasimu sing elek, pikiranmu sing jorok, goblok kowe. Ora iso mencerna kata-kata kowe. Oh, petok. Kowe jenes, aku sengit karo kowe kaya wong-wong kaya kowe pikirane elek kaya ngene. Delok limboke terus pikirane elek kae porno kae, susune mencetot ngono kae. Kowe sing basa iki pikirane sing nonton. Wong kuwi keindahan kok. Ah, kowe menungsa ya ngono wis sengit aku. Nggih, Den nggih? Iya. Kamu tuh gak? Yo. Ndara Abimanyu? Iya, Bagong aja kuwatir tak belani. Ndara Garukaca? Iya, Bagong aja kuwatir tak belani. Ndara Antarja? Iya, Bagong aja kuwatir tak belani. Ndara Wisanggeni? Iya, wis ayo mangkat dina iki. Kakang Antasena, Kakang Garukaca, Kakang Antarja mesake Bagong. Ayo padha dibantu. Nek kira-kira mengko kalah karo Kurawa, ya wis ben ditandangi Bagong rek. Iki omong apa meneh? Macem-macem ora ya nganti rampung. Iya, nganti rampung ya. Isih tengok nang kene, Gong. Hah? Ndoro-ndoro wis do metu kok kowe tengok nang kene. Aku sing ndek kewajiban e, Reng, kewajiban apa? Iki kewajiban mikir engko bar perang adegane apa. Oh iya. Ya wis nek ngono ya dipikir sik. Heeh. Aku engko tak ora metu sik ya. Ya men perang sik. Heeh. Ya Pak ya datutke ya Pak. Nah endi? Manut. Sing sarean kene endi? Weh. Ku tak pecah sirahmu lho kowe. Aku iki senengane nek yo masuk ke dalam simbok wis olah-olah. Iya, iya. Seafood. Iya, iya. Kerang, ora doyan kowe kerang ta, Pak? Ra iso le ngonceki to kowe? Ora perkara ra iso le ngonceki, nggo mamah ki wis ra iso. Cangkeme ganti. Wedhus ora.
Kerang radoyan. Kowe iki disuguh apa-apa ora tau gelem rapi. Seafood radoyan. Sate kowe ya ora cerdas. Aku ki senengane ndok setengah mateng. Oh ya ngenteni sesuk-esuk. Ora antil mudar lho, Gong. Nah aku sok setengah mateng terus, Pak. Ndok pitikku maksude. Engko tak gaweke ya Pak, gane aku sayang karo kowe. Ayo mlebu iki selak. Blandang wektune ayo gek. Bojone Bagong iki kon limbukan karo bojone Gareng. Men padha nglipur sanggaring para lenggah. Sangu gendeng apa, Pak? Sak karepmu sing gampang-gampang wae. Heeh. Apa, Gong? Jadilan. Lho. Oh, bapak mundur ngedaluk jadilan ora. Santi mulya kesenane bapak-bapak ya. Men kabeh warga padha sesanti kamulya-mulya iki ya rukun ya tentrem ya ayem ya manunggal. Ha ta, Pak? Wis gek dunekke dibukani bonang. Tilule demlang kuwi gugur gunung. Kuwi senengane obo pelok nyuwara pelok barang sak penake dhewe ra. Ya mangga dados. Oh